Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillahi jami'a wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asyrafil khalqi jam'a wa ala alihi wa ashabihi alladhina nalu as-sa'adatal haqiqiyyata fid dunya wal ukhra. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima biqadri azamati dzatika fi kulli waqtin wa hin. Amma ba'du. Para bapak, para ibu, para rawuh sedaya, alhamdulillah kula panjenengan sedaya nampi pinten-pinten nikmat rahmat saking ngersanipun Allah Subhanahu wa taala sehingga saged sareng-sareng sami rawuh wonten ing majelis menika. Mugi-mugi yen kita sesarengan nderekaken pengaosan menika dipun catet dening Allah dados amal hasanah kula panjenengan sedaya. Lan mugi-mugi yen kita sami ngaos saged nampi ilmu ingkang manfaat di dunia wal akhirah. Mula saking menika saderengipun kita nglajengaken pengaosan langkung rumiyin, monggo kita sami sareng-sareng maos doa kados biasanipun. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas samiul alim. 'Allimna min ladunka ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram. Allahumma iftah lana hikmataka wa anshur alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Rabbi zidni ilma wa wasi' fi rizqi wa barik li fi ma razaqtani waj'alni mahbuban fi qulubi ibadika wa azizan fi uyunihim waj'alni wajihan fid dunya wal akhirah wa minal muqarrabin ya katsiran nawali ya hasanal fi'ali ya qaiman bila zawali ya mubtian bila misali falakal hamdu wal minnatu wasyarafu ala kulli hal. Ahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Para bapak, para ibu, para rawuh sedaya, dumugi halaman 230 kitab ageng sing kitab tipis kurasan halaman 6 baris gangsal saking ngandhap. Tasih hubungan kalih pengaosan saderengipun nerusaken dawuhipun Syekh Ibnu Athaillah sing jlentreh panjang lebar berkaitan kalih soal sumpek al-qabdu. Saniki terusipun wa amman anapun utawi wong kana kang ana apa waktune man ana iku albasto suasana bastu suasana bunga jembar nggih padha saja wong niki sami-sami kiriman Gusti Allah niku falayahmu mongko ora sepi apa albastu ora sepi min an ya'lama saking yen to ngerti sapa wong lahu kedue bastu ngerti sababan ing sababi
Allah utawa ora. Sami. Wong sumpek niku ya loro, mungkin ngerti sebabe, mungkin gak ngerti sebabe. Wong bunga nggih ngoten. Wong bunga niku nggih kare, ana bunga niku mergo ngerti sebabe, ana kalane bunga gak ngerti sebab. Wal asbab utawi pira-pira sebabe bunga iku salah satu sebabe bunga niku namung 3. Al awalu kang pertama iku ziyadatun ana pertambahan fit taati ing dalem taat. Ya tak asale ora iso salat ora iso salat niku nggih mesti enten semacam fes kebungan. Biasane iku ora tau melok wiridan iso melok wiridan. Bunga. Suwe salat dhewe ning omah moro-moro iki kok iso jamaah. Bunga. Wasani zadatun fi ta'ah au niwalun utawa nampa peparing minal mutai saking pangeran kan ditaati kal ilmi kaya ditambahi ilmu wal ma'rifati lan tambahi kemarifatan. Tambah taate, tambah kesadarane, tambah pengertiane ini wis bunga. Ngene. Lho, muni lha niku tengah ati rasane kaya bunga bunga ngerti hikmah padha-padha dik biyen curiga karo sing lanang terus saiki wis ngerti karepe bapak iki ngono ta ya wis sae ngono lha muni ya wis niku terus lega nggih ta ya wis sae ngono ora apa-apa lek tak ngono tak dukung ngono ya modele bapake ora gelem ngomong-ngomong ya wis sae ngono tak dukung genden aku gak ngomong tapi dukung. Terus moro-moro sae diselepi duit 1 juta. Sing lanang bingung iki moro-moro duit 1 juta. Mbah karo aku. Seneng ta ora kaya 1 juta. Ya seneng sih, tapi sing ngekeki sapa lah ora penting, Pak. Sing penting ana duit 1 juta yo sampean ora nyolong ya kono dinggo kono lah wis. Ala iki kowe mesti sing ngekeki. Yo mbah. Niku malah dadi guyon. Tambah keparing kowe. Dan itu tambah kesadaran, tambah pengertian, itu mesti ati dadi jembat. Bastu. Oh, ngoten. Sebab sing nomor kalih asaring tekan kaping pindho iku ziyadatun tambah min dunyan. Saking kenikmatan dunya bikasbin sebab leh nyambut gawe. Nyambut gawe panen bunga. Kejaba sing ora patek waras. Panen kok malah susah. Ngene nggih panen malah susah. Mergo asale utange ra ketok, gak usah panen utange ketok kan dadi susah. Niki tambah dunyane sebab oleh ikhtiar lain nyambut gawe. Au karomate utawa mergo karomah. Juk-juk nek wong nyalami templo itu di luar dugaan. Pun nggih niki jenengan kula aturi 250 juta ini kangge bangun pondok. Nah niki kangge pondok lho ya niki. Lah sing niki jenengan kula paringi mobil kangge jenengan. Niku kaum. Ora usaha, ora njaluk, ora apa moro-moro. Metu ngono niku. Muliyane ora enek sing panen ndeke panen dhewe. Kaum. Utawa ya bersalat sajadah dijunjung ring-ring moro enek emas lantakan ning isor sajadah. Lah niki mesti bunga. Karomah, dalane karomah norno. Karomah adalah duit iki ning sak kok ora tau entek-entek. Ditukokne sak lembar kok ora enek sak lembar. Ngono ae. Niku ki bunga. Niku sampeyan lak milik sing niku lho. Al ibatin utawa krana ana paweweh dunyane tambah mergo diwehi wong wis gak arep-arep gak apa wis pokoke
wis ora ngurusi soal warisan. Lah kok ndelah marang dulur iki musyawarah kabeh do sepakat mergo dulure sing kono-kono wis mapan kabeh wis ngene ayu. Aku adik-adik iki sing lanang-lanang iki kabeh wis dadi wong ning Jakarta, ning Semarang, Surabaya lah sampean sing ning desa kene ora ngono wis iku wis bagianku tinggalane bapak tak wehno sampean kabeh wis. Ngono. Dan niku ki terus bunga. Terus bunga. Mergo diwehi. Diwehi. Ausilatin utawa sebab ana hubungan sanak kerabat. Hubungan sanak kerabat. Niku sing nomor kalih. Pokoknya urusan dunya lah, urusan bondo. Bondo istilahnya rezeki nomplok. Niku mesti bunga. Sing nomor 3 bil madhi sebab dilem watana ilang tegese dipuji minanasi saking menungso. Wong dilem wong dipuji wong iki bunga ora mungkin kok dipuji susah kok dipuji wong. Ora tek normal kuwi. Anu kuwi saestu. Ngaji ni sampai luar biasa. Wah, ngoten iki lewati rongkol. Untung gak bedados. Mboten bledos kaya Merapi lak payah. Umpama ketok difoto ngono rambut makrak. Kopiah iso pecah, iso pedhot kabeh benange mergo ndase kegedean. Dilem kok le. Dilem, enggak malah pengalem luwih nyenengno katimbang duit. Sampe dikai duit tapi terus engkok ya lu ora usah dikai duit tapi dilem. Mari kadang-kadang enek wong wedok niku dari duit malah ngamuk-ngamuk tapi nek dilem-lem ngono malah walah saja eleh lengkat-lengkot ngono. Enten ngono sing kena rayuan gombal. Niku pancen wong dilem niku seneng kok. Masya Allah. Hari ini tidak seperti biasanya. Anda cantik sekali. Niku lah jane mak piar. Wa iqbaluhum lan wa iqbalihim lan sebab oleh merhatekno menungso alaika ing atase sira. Wah niku kan seneng wong-wong tuh madhep ning sampean tuh njaluk donga. Anu iki anu kula nyuwun pangestune. Perkara arep lunga ning Malaysia njaluk pangestu. Anu iki kula badhe berangkat kaji nyuwun tambahan pangestu. Dudu wong dumara njaluk pangestu. Niku mesti teng ati bunga, jembar. Wa ibalihim lan oleh madhep menungso alaika ing atas sira bitola bidoa kelawan jaluk donga mingkal saking sira. Wa takbili adikalan oleh padha nyucuk tangan sira. Wah, tanganmu dicucuk wolak-walik. Ngono niku. Niku ya beda. Salaman karo ngene ora direken. Ya salaman tapi gak dijep ngono iki sampean nggih jengkel. Nggih ta? Salaman terus aja dicucuk wolak-walik. Wintruk ngono lek kadep niku. Niku ning ati ya ngono dadi santri iku. Sopan. Iku jembar atine niku. Ngoten ta. Niki sedaya mboten penting kak Jan. Artine tambah taat, tambah dunya, tambah pengalem sangka menungso. Niku aja dadi titik perhatian. Mungkin salah sasaran mana. Ngoten. Sami kali kesusahan. Diwing ini kok kesusahan itu juga jangan dijadikan perjalanan sebagai sampai ingin menghindar begitu rupa sampai paling Gusti Allah. Niki enten aturane dhewe. Mula didhawuhake teng iki fa iza waroda. Monggo tekalane wis teko. Alaika ing atase sira. Apa sing teko albastu. Albastu kajembaran. Min ahad hadhil asbabi saking salah sijine iki pira-pira sebab. Bala ubudiyatu mongko utawi pangkat kehambaan iku tak tadi natrapi apa ubudiyah. Natrapi niku menuntut. Menuntut atau merintah apa pangkat kehambaanmu nuntut antara ing yen to ningali sapa sira ningali an-nikmata ing kenikmatan wal minnata lan kanugrahan minallahi saking Gusti Allah taala alaika ing atase sira. Yang pertama kali harus kamu lakukan adalah sadari bahwa itu semua dari Allah.
Ojo pisan-pisan kepleset. Kok betul omong. Nek aku ndak iso ngene, aja muni ngono. Aja muni ngono. Tenang, sak kampung kene iki jamaah paling tertib aku tok. Tenang, muni kene iki mulai zaman G30S ora nek wong salah tok. Ya wis aku sak keluarga tok iki ra mundak-mundak. Ngene tambah taate ora mundak kelingan Allah ini malah nyombongno awake. Lho ngerti lho, kalau kamu sadar betul sebagai seorang hamba, yang pertama kali harus kamu sadari adalah itu semua nikmat, anugerah, kehormatan itu datangnya dari Allah Subhanahu wa taala. Wahdar lan ngati-ati sira, aja pisan-pisan antara ing ento ningali sapa sira saean sing wiji-wiji. Mindali kasake mengkono-mengkono nikmat mau mbok tingali li nafsika kedhe awak sira dhewe. Aja pisan-pisan kepleset kowe menisbatkan nikmat itu keluar dari dirimu sendiri. Sampai kowe kebacut muni ngono, padha karo kamu memproklamirkan diri, saya ingin merdeka dari Allah. Lho piye? Wong iki oleh ku nyambut gawe tenan. Nek ora nyambut gawe ngene mosok iso aku ngene lho. Ngoten niku. Lha lumayan lek mondok ya wis suwe ya. Lek aku belajar ibadah ya wis suwe dadi lek aku iso sregep iki ya sak pase. Disalah ora dilokno blas. Niku jenenge wong mboten ngati-ati. Lah. Wa hasin lan ngreksa sapa sira ha ing nikmat. Ya wa hasin lan jaga sapa sira ha ing nafsu, dijaga alayu lazima. Arep yen to ora netepi apa nafsu. Ha ing alayu lazima lan yen to ora netepi ha ing nafsu, apa sing ora netepi khaufus salabi, wedi kagedele nikmat. Aja pisan-pisan nafsumu ikut berperan untuk menguasai nikmat itu, sampai-sampai nafsu itu nyingkur Gusti Allah, bahkan seakan-akan kenikmatan itu betul-betul menjadi milikku, sampai lali kenikmatan itu bisa hilang. Oh, ngoten. Kali kok dadi wong apik kemeluwelete ngamati, ora sadar nek sing jenenge sifat apik itu pun suatu saat iso didedel karo Gusti Allah. Saged nggih? Ya senajan bolak-balik muni naudzubillah min dzalik. Tapi nek pancen dijedel tenan sapa sing arep nuntut? Lho kok gak wedi kok malah itu. Ada. Memang rupane barang saking barang bihikan kelawan mah an amawas paring kenikmatan sapa Allah alaika ing atase sira. Lek sampai nafsumu ikut berperan dan tidak kamu jaga, nafsumu ki selonang-selonong nyutil kono nganu terus diakoni iki kayakku ibadah sing kono ditempelno iki ibadahku sampai menika wongku kabeh ning kono-kono wongku kabeh wongku saja kok kaya kata-katane kok saja hebat men wongku mau pokoknya militane tiyang kula sedaya. Wah, ngono saja enteng ora wedi dilang neblas. Lagi sakit ngono nggih. Ngilangi ngoten Gusti Allah saged ngono kok gak wedi. Nah, makanya ketika menerima kejembaran saking Allah rupa taat, rupa peparing, rupa makrifat sampai rupa mukasyafah sekalipun. Rupa dunya, rupa karomah, rupa pengalaman menungso, napa ngrubutine menungso teng sampean, perhatiane menungso, popularitas macam-macam. Itu semua harus dikemas bahwa itu kiriman dari Allah. Ya, sesuai kali dawuhipun Nabi Sulaiman nalikane nampi kemuliaan ilmu, kemuliaan kerajaan, kemuliaan kekuasaan, kemuliaan bondo, kemuliaan derajat. Nah, niku Nabi Sulaiman nek dawuh hadza min fadli rabbi liyabluwani a ashkuru am akfur.
Hadza utawi iki kabeh sing tak tampa iku min fadli rabbi saking kanugrahane pangeran ingsun. Tapi sing temenan ngoten iki aja mung basa-basi ngono iku. Kula niku mboten napa-napa. Ini sedaya ning Gusti Allah. Muni ngono iku ben tambah dilem. Kan saged mawon to muni ngono ben maknane wong iki ben tambah ngelem ning aku. Saged ngoten. Alhamdulillah. Wah. Saged ben wong sumur hak. Alhamdulillah. Wah iku ini ku malah ketika tak digawe-gawe ngoten malah gila nih gitu ya. Orang asline ini malah gila. Gue tok lek itu semua dinisbatkan kepada dirinya. Sampai unen-unen alhamdulillah arep wong memerki diri sendiri. Ben aku dilok apa dijuluki wong kiai alhamdulillah. Niku sampai ngoten niku malah ora dadekne nampa nikmat kedua, ketiga, keempat bahkan ziyadatul nikmah mboten muncul. Yang ada malah fatakuna. Mongko sebab ana sapa sira ana iku mamputan dipaidu, mamputan dibendoni Gusti Allah. Malah kaya bendu. Ngoten apa? Diparingi kenikmatan ora dienggo madhep malah dienggo ngikur. Lho, Mas. Sampeyan niku lho, Pak. Berarti gelangku kalungku tak dol kabeh tak nggo tambahi duit sampeyan ben tuku sepeda motor iku ben sampeyan lek ning kantor iki ora keri terus ngono. Lah kok malah sampeyan ngunjakno wong liya. Ngoten. Kan malah dibendoni ngoten. Dikai peparing nikmat ora mudak dienggo ibadah ibarat wong bubujuan di setiani bujune ora mudak welas karo bojo malah ditinggal wayu njaluk dibites Bu ngoten niku. Ya ngono ning aja ngono to. Kan ngono jare wong Jawa, ngono ya ngono ning aja ngono. Ya oleh kowe kalau kuwi sakjane merasa bahwa kamu itu baik itu boleh, tapi jangan sekali-kali lupa bahwa kebaikan itu dari Allah. Nek sampai lupa, kamu akan mampu dibendoni karo Allah Ta'ala. Hadza utawi iki kabeh keterangan iku mau tujuane pitoah ing dalem arahe ketaatan wa niwal lan tegese peparing Allah Ta'ala saking Allah Ta'ala. Ya dilek napa al-bastu niku sebabe krana ketambahane taat, krana tambahane peparing kemarifatan, paring mukasafahatine, kebuka hatine, paringi kemanden, nek nyuwuk mandi. Niku sedaya saking Allah dugi. Niku aja kok terus malah taate niku dienggo sombong. Malah dienggo mampang-mampang. Alah sak donya kene iki, sak donya tapi kene iki. Sak desa kene iki ora enek. Sing merhatiin agama kirane ya wis sak keluargaku tak ya aja malah muni ngono. Itu namanya menutup kemungkinan orang lain masuk ke dalam wilayah kemuliaan. Sampai akhirnya pokoknya liyane keturunane mbahku ora oleh nyekel masjid ini. Wong masjid iki Baitullah. Sing oleh mlebu ning masjid itu ya sapa ae. Kawulane Allah oleh lho wis beres. Nggih lho nggih. Nah niku lek mboten hati-hati sok-sok niku nggih balik kejebak tengene soal merek malih. Sebenarnya ibadah itu suatu aktivitas yang harus dinikmati, ning berubah ibadah menjadi merek yang harus ditempelno pada diri sendiri. Sehingga nek wong liya duwe merek ngono ngamuk. Nggih ta? Dan boyo kata sampeyan ngoten penak. Teh itu untuk dinikmati. Jadi minum saja. Sampeyan kan mboten jengkel lek wonten ngene ngombe teh. Mboten lho? Lah beda lek sampean duwe napa jamu cak daun teh. Niku lek enek wong liya gawe jamu kok mereke padha sama ngamuk. Ya lah. Mergo mereke iki madan-madani. Tapi lek soal suguhan padha-padha diombe ya ayo diombe. Islam itu suguhan.
Iman itu subuhan, taat itu subuhan. Jadi takmir masjid itu subuhan. Ngeramut masyarakat itu subuhan, aktivitas dari Allah yang harus kita minum bersama-sama. Bukan kok untuk jadi ketua itu hebat, jadi sekretaris orang kata hebat, jadi anggota itu ketinggalan. Enggak begitu. Itu semua minuman-minuman yang oleh Allah sudah disediakan. Iki ngombene sakmene, iki ngombene sakmene. Sampai cukup teh sak gelas ora patek omong. Kata dagelan nek kula nggih disediane banyu putih rada gedhe gelase lho. Soale ngomong terus. Niku nggih ora perlu terus sampean iri. Ngono panitiane ora adil. Terus demo. Wah. Itu gara-gara mboten sadar kalau ini semua adalah subuhan. Taat itu juga subuhan, bukan untuk diakui kemerekannya. Wah, aku wis dadi wong ahli jamaah. Bukan itu. Begitu pula pemahaman tentang, saya ulang dikembangkan mana? Ahli sunnah wal jamaah. Ahli sunnah wal jamaah itu aktivitas yang harus dijalankan, bukan merek untuk satu kelompok yang tidak boleh diakui orang lain. Saya ini pemakan nasi. Dan kalau ada orang dia belok makan sego sama ngamul, malah keliru. Ya monggo siapapun boleh lah makan nasi. Tapi bahwa saya pemakan nasi, sana ikut makan nasi dan lalu memakai nama pemakan nasi, ya monggo, aja sirik. Enggak, aku kok jumbar loro. Gara-gara ada ketaatan dilakoni wong liya. Aku mulang, muridku 50. Kalau ya mulang, muridnya 500. Lho kok ati sampean bedodok itu napa? Lah kok mek 50 lah kok 500. Bisa jadi kan beneran. Lah nek perlu malah timbangan ekonomi 500 aku mek 50 ya ben 50 sing melok kono sisan. Aku tak ndongakno sing 500 dadi sing kono tukang mulang aku sing tukang ndongakno. Lah sing mulang ya ngono aku mek isone mulang tok ora patek mandi dongane. Sok lek wis wayah khataman ben dosoan rono siji-siji njaluk pandonga lho malah penak. Lho kok malah ngono. Ora usah ngajine ngono. Aku masuk santrine akeh kok. Manu, mek pesugihan lho ngono iki. Ono. Biyen sing mulang Quran aku kok. Sing mulang Quran ya. Ora pas lho lek maca lak walak wali. Rono. Iku biyen ning pondok iku mulang aku. Tahu tak gundul ning 50. Iku tukang melanggar. Ilmune ora patek manfaat. Mulane coba gundul kene. Lha nek aku lak ijazahku guna iki silsilaku sanadku kok iki kiai iki. Aku tau sowan kowe kono ku wae. Malah ketopros. Nah niku gara-gara napa? Memahami taat bukan sebagai aktivitas yang harus dinikmati, tapi taat itu diburu untuk merek yang muncul dari taat itu. Lah niku dadi mamput. Tercela dan napa dibendoni Gusti Allah Subhanahu. Niku soal taat. Lah sakniki lek soal dunya to dulu. Wa amal ziyadatu anapun utawi tambah minat dunya saking dunya iku fahya mongko utawi ziyadah minat dunya iku nikmatun ya nikmat. Aidon hale malaikat akal ula kaya kang pertama sing perlu mbok ngati-ati ora men sekedar balekno lek iki dunya tambah iki sangka ora men sekedar kuwi kudu mbok tambahi maneh wa khof lan wedya sapa sira saking barang batuna kang samar apa min al-Fatihah saking pira-pira panca bayane dunya. Sing perlu mbok ngati-ati, dunya kuwi duwe panca baya. Artinya dunia itu bisa merayu kamu untuk meninggalkan Allah. Sakjane nalika kowe urung duwe TV biyen iku lek bengi iso tahajud. Lah saiki bangsa kowe dihadiahi TV anakmu malah bentungi delok bal-balan, ora sida tahajud. Lah niku jenenge afat. Ngutak kucing kelangan delep. Nek guru pengen roh pirang gul ngono tok kelangan tahajud. Niki perlu hati-hati. Tambahan dunya niku seringkali wong niku sok kepilut kalih fitnah dunya niku. Mudah. Kata sangat ya, lah terus saya takok lah kanca boyone dunya niku napa? Kanca boyone dunya niku
Di antarane niku wau kelangan ibadah nomor kalih. Mencoba ini dunia niku nek sampai dunia niku mlebu teng ati niku diarani ati sing hubbud dunya. Nek dunia niku mboten elek. Sepisan malih kula bali, dunia niku netral-netral saja. Dunia niku mboten elek. Tapi sikap kula panjenengan seneng dunia niku sing elek. Lha monggo jare wong Jawa witing tresna jalaran sanga kulino. Lah pakulinan nyekel dunya niku lho, lek sampe njur lengket karo dunya, lah mongko wateke dunya niku tukang ilang. Lah niku sing akhire terus langut nalika kelangan dunya. Niku sing dadekne elek. Mergo dunya niku wadah. Enten hikmah di balik dunia yang gaib. Nah, nalika kula panjenengan kakusan sing wadah, lah niku jenenge kena penyakit dunya. Ponco koyone dunya bahayane dunya. Dan akhirnya malah kula panjenengan ngungklak-ngungkluk daging terus. Dagingnya terus sing diurusi. Lek pipine kena kukul bingung lek golek obat. Tapi lek atine kukulen ana takabure santai-santai saja. Iya, akhirnya sing jungkluk-jungkluk bangunan, aktivitas teng jero bangunan gak tau dipikir. Masjide ora apik kaya masjid liya desa ngono wis wis pating plekethus. Ayo isin lah ngono sing desa anyaran, santrine cik tas masjide apik ngono mosok kene sing desa kene santrine wis lawas masjide elek. Akhirnya sing dadi titik perhatian soal bentuk masjid, duduk aktivitas ibadah sing ning jero masjid. Duduk akhlake jamaah masjid, tapi akhirnya administrasi masjid. Kebersihan masjid, kemewahan masjid. Akhirnya takmire wong pinter-pinter, sarjana-sarjana, wong sugih-sugih ning malah ora tau jamaah. Nggih, jenenge ditulis ning kono ning ora tau jamaah. Niku termasuk napa salah satu efek dari hubud dunya. Nggih, tunggale dhek wau akhirnya seneng merek. Seneng merek ketunggonan dunia tapi tidak bisa memanfaatkan dunia untuk ibadah. Niku bahaya. Bahaya. Insyaallah teng sanes sebab makanya badhe dijelaskan tentang apus-apus sing dunya niku. Terus lakon niku wau sing napa soal taat jelas ya, dipahami bahwa itu nikmat dari Allah, jangan sampai bahwa wong mukasafah itu terus aja ya. Wong taat itu sok ngene terus ya. Suatu saat Allah saged gawe ora taat, suatu saat Allah saged gawe ora mukasafah. Suatu saat gawe ora ma'rifat. Nah, semanten iki donya nggih ngoten. Suatu saat Allah iso dadaan gawe melarat iso pira suwene to gawe melarat. Sakit mawon. Ora tokone kobong ya wis melarat. Ya. Ora weteng sing ora kena dioperasi. Sampai nambahno pirang-pirang atus juta ya ora waras-waras melarat. Lha sugih. Wah, motor pirang-pirang omah apik. Dilalah gunung Kelut bledok. Wah, kena wahar 12 ngono iso ae. Ora suwene. Mboten suwe, nek trimo sekedar arep gawe istilah salap, salap niku dedel budunya. Upama dunyane isih kowe mati ya melarat dadakan. Wis mbok gawe karek kain kapan 3 lembar wae. Iku kowe ning jero kuburan direbut set. Jadi gelis mawon dedel kowe terus suwe. Saged mawon lho. Ya, saat ini sing nomor 3 nek wong memuji wa amamatukun nasi. Anapun utawi pengalame menungso lakamaring sira. Wa sana'uhum lan tegese pamujine nas. Alaika ing atase sira iku fal ubudiyatu mongko utawi sifat kehambaan iku tak dinuntut natrapi apa ubudiyah nuntut syukur nikmati ing nyukuri nikmat. Lho, lek dilem wong iku nikmat. Nikmate apa? Apa mergo wong do ngelem aja ngono. Lek soal nikmate wong ngelem kuwi biasa wong iki anggere sing ketok putih ngono ya muni putih.
Maksudnya mbak itu putih lek pas yang dipandeng kuwi nylerete tipak dulitan nyamuk. Temboknya kabel sing putih. Sing pojokan ki ana tipak nyamuk didulit-dulit seret, getih itu nyeleret. Lek sing ketok pas kuwi ya dadi elek. Nggih ta, Nggih? Lek didelok sekilas mergo ketoke rambuté ya wong ngomong aja. Bapak iki jan awet nom tenan. Padahal dia kanca sekolahe Mbah. Kanca sekolahe Mbah. Lah kok isih wah isih tok cer. Wah. Bangsa ngono liya dina sing dipandeng kuwi wane. Dibake wane ya wis akeh. Lha sing ketok wane tok ya dadi terus murine sing jin. Lha wong ngelem ya, wong ngelem niku nalika sing pas ketok apike. Wah lek ngelem ya nuwun sewu sampe kepentut-pentut. Ya wis pokoke kurang ukara. Kurang ukara kakean pengaleme lho kakean perkara sing dilem. Wis sampe ijilahe pahit madu. Pahit madu ini terus pahit madu. Jadi pahit madu ini madu ae dianggap pahit dibanding karo apike wong iku isih apik kuwi. Saking enteke pengalaman. Ya niki. Nikmat sing dimaksud nikmat iku nikmat sing pundi to? Rupane nikmat bima kelawan barang. Sataro kang wis ngaling-aling sapa Allah ing malaika ing atase sira. Wong kuwi anane ngelem awakmu mergo kekuranganmu, keapesanmu, cacatmu ditutupi Gusti Allah. Jur kowe ketok apik. Jane kabeh wong ku mengandung sifat-sifat sing elek. Lho saya anak sampean niku lho anak sampean. Nah niku anak sampean niku kelingan, sing ketok niku sifat malah sampean. Anak niku ndendot-ndendot. Moro jaluk paku, moro kanu, mak. Beratus dhek. Tapi lek sing ketok niku benisik sampean. Tukang nyelentik, tukang jewer, tukang nyetet, tukang nyeblek. Pas niku sing ketok teng anak sampean sampean celok mohon bulayu. Rene lak kandhani, wah wis ketok nadane ngene iki wis genah iku boko ngabang kabeh. Nalika sing ketok niku elek mesti sikape wong memantul elek. Lek sing ketok niku pas apik sikape wong mantul. Lho, niku lek Gusti Allah pun kadung buka elek sampean ngono. Oh elek wong wani nyedek sampean. Ya nyedek tok elek. Elek napa ta sepele, nuwun sewu. Bau badannya menyengat. Masya Allah mau serbuk itu mutah. Padahal itu sepisan tak tahu ngono, tapi setiap kali petuk sampean wong iki kelingan. Lah sing jenenge kelingan iku jenenge kebuka. Niku petuk sampean salaman iku dungalih. Nah, lek kesuwane kene mambu. Ngono mutah kok. Lha ngoten niku. Napa-napa niku lek pas ketok eleke apike ya ketutup. Lek pas ketok apike eleke ketutup. Nah, monggo Gusti Allah niku ngetok nor-norno niku sak karepe dhewe. Mergo secara global kabeh ciptaane Allah niku mengandung faedah, mengandung darurat, mengandung manfaat, mengandung madarat. Niku mesti ini. Iki, dadi lek sampean dilem wong, iku ora kok wong niku sing apik karo sing apik Gusti Allah. Lha napa? Gusti Allah kok isih kersa nutupi elekku. Sampai wong iki gak iso ndelok elekku, mulane sing diomongno pengalaman tok. Wis to, Mbak, ora enek. Joko sing ora kedanan sampean kira enek. Lah nek wong ngono yo aja kesusu GR dhisik. Dan matur alhamdulillah Gusti Allah nutupi cacat jane upama pas aku ngeden ning WC iku doroh ngono jane ya ora mentolo ya. Upama pas aku tuwu ngowoh terus kaya napa lenglo terus ngiler ngono jane ya ora nek sing mentolo ndelok jane. Ketok ayu lah bar macak.
Baratus esuk-esuk umbah-umbah wis seger wedaan mejeng lha iki ketok ayu. Lha kuwi sakjane kok memale tampil ayu niku mergo ketutup. Jane apa gak ketutup? Lho, napa saged? Nek wis maca ayu napa mboten lho ora mesti. Lho wong niku duwe rasa. Wong nyawang niku sok-sok duwe rasa. Sampeyan kadang-kadang lah iku masih ayu ketok wis meh lah gawe-gawe. Ayune gawe lho itu berarti apa? Sifat ayu sing tampil tidak mampu menutup rasa ora enak sing enten teng atine. Sesuk enten to lho, wong sing nondo apik niku basa-basi ngono lho. Inji, kan biasane muni geng lho inji. Dalem menika nembe anu lah malah digawe-gawe pletak-pletok kudu napok malah. Mergo apa? Sifat baik yang ditampilkan itu ternyata tidak berbarengan dengan sitrun minallah, tidak berbarengan dengan penutup rahasia dari Allah, penutup kejelekan dari Allah. Mulane Allah kagungan asma as-sattar. Bahwa as-sattar Allah sing banget akeh oleh nutup kekurangane menungso. Nek dipikir jane lah tutup lan mboten tutup niku lah mboten bareng. Tutup lan mboten tutup niku lah Allah sing nutupi lan Allah sing buka. Tapi nuwun jauh. Jauh nih. Sampeyan upama tuku roti. Nggih. Sing ngedoli niku rembes. Diulur wae. Wah, iki rotine ora bentokan. Saman jane upama kon buktekno apa yakin lek wong wahing niku umbele nyiprat teng roti. Lah mboten yakin to sajane. Tapi karena itu kelihatan lebih dulu dalam kesan, maka di situ roti ada kesan jorok, kesan kotor. Tapi kenging napa lek bakul dawet. Ngiduk santene, ngiduk cendole. Terus dijeleh teng bathok. Sama nopo ora sadar kali kok ngorai bathok ya kedembek tangan. Sama nopo iso mbuktekno lek santene bakul dawet kuwi ora diperes nganggo tangan. Monggo nuwun sewu kadang-kadang ya dicekel tangan kula ditadoni sing kalone niku nganggo tangan kula sing meres nganggo tangan tening. Monggo tangan kula iki sok-sok mbok cewek. Nuwun sewu nggih. Artinya apa? Mengapa ketika itu kita kok punya kerelaan untuk tetap minum dawetnya? Mereka pas kuwi ditutup karo Gusti Allah. Hawa kotor sing nemplek teng panganan niku sedang ditutup oleh Allah sehingga sampai tidak mampu melihat kekotoran makanan itu. Ning suwalike krana nalika niku hawa kotoran itu dibuka oleh Allah, akhirnya kesan kotor itu muncul sampai dadi gak doyan. Apa to bedane cacing karo mie? Lho, kenapa lek pas mangan mie kok ya santai-santai wae padahal itu bentuke kaya cacing? Kenapa lek diuncali cacing kok girap-girap? Mergo mie kuwi senajan kolet-kolet cacing pas dadi mie kesan cacingnya hilang. Yang ada itu adalah makanan segar lelelep. Tapi lek pas dijano cacing beda. Nah, dari sini maka jenengan nalika dilem mau aja khusus kemelar dhisik iki lak mergo karo Allah sedang dikemas baik. Kalau kemasannya kemasan yang tidak baik ya jadi tampilan yang tidak baik pula. Wong rokok kuwi iso gagah itu baru-baru saja. Biyen wong rokokan ambune ya lebus. Nggih. Zaman biyen ora rokok tak ngarani udut. Mulai jenenge udut iku terus klobot. Terus mota mati ngoten lho. Mentu sumat-sumet ngono ambune aprak. Sarunge linting. Klambine benike cewek. Terus lengene iki benike coplok sitok terus ora dibenekno. Nyumet rokok niku pletikane geni niku ning sarung. Bolong-bolong. Wong ora tau wadus. Balah. Niku secara kesan tidak ada yang menarik sama sekali. Jane apa doae? Saiki rokokan apa doae ya?
Rokokan cuma anak filtere, kemasan yang lebih membuat orang percaya diri. Akhirnya gak orang PKS bangga. Bapak mau pada? Oh, guys, wanu bintang 9, 2, 3, 4, 9. Rokok mau pada? Ucap keris. Pinggirnya ono bintangnya 9. Aku mau bintang 9. Oh, bangga. Ada kebanggaan. Gitu ya? Mengapa ketika itu kok jadi bangga padahal apakah tetap rokok ini boleh orang dibungkus plastik sing anu disai itu klambi apa kok. Kadang-kadang kalau pantai mbek klambiku dhewe ya. Lho, apa ini? Ibae klambiku dhewe. Nah niku pas ketok apake niku pas ora ditutup karo Gusti Allah. Tapi pas ditutup Gusti Allah kok ada wong lanang rokokan sedas malah ketok gagah. Lho aneh lho. Kono yo nyedot kene yo nyedot ta kok sing kono kok ketok jorok sing ngene ketok gagah. Niku hanya kesan saja. Kesan. Yang namanya kesan itu ya kesan. Artinya kesan itu tidak bisa diukur dengan bentuk-bentuk materi, bendawi. Jadi nek wong seneng karo sampeyan, ngelem sampeyan pengaleme niku sakjane bisa jadi bukan pengalem murni karena dia sedang dibuat buta oleh Allah, tidak bisa melihat cacat sampeyan. Durung male cacat batin sampeyan dong samane sakjane kan yang duwe sifat serakah. Jenenge wong iki sifat serakah. Dan nalika pas jejer terus ketok serakah sampean kok gambare koyo ngoten. Nah, itu medeni. Jejer ta gak asan wong. Ngoten. Jenengan iso jejer ngeten iki ketoke lungguh jejer durukune lak mergo pas ora ketok cacate konsol. Ya jelek sampean sadar iki tiba sing jejer aku iki glansing ada tai lho. Ngono yo mlayu dhewe-dhewe to. Nggih. Niku. Wa khaflan wadiya sapa sira. Menawa saking Allah taala wedi an yudhira arep yen to ngetokaken sapa Allah zarratan ing sak pletik. Sak pletik ngono ae. Zarratan ing sak pletik. Mimma saking barang batu nakang ketutup apa mamingka saking sira. Wedi lek cacatmu itu dibuka sedikit saja jatuh lawanmu sudah. Kowe mung perkara duwe wadi sithik ngono ae apa? Tidak bersih lingkungan ngono ae. Moro kebuka iku biyen Pak Luke masuk OT. Lu sampeyan wis pelabuhan ra karo-karuan. Apa meneh kadung ngalon wae. Kebuka itu tak ngono. Wis gak beres. Mergo apa akibatnya? Sampai apa yang tertutup pada dirimu itu ada cacat besar, tapi ditutup oleh Allah lalu itu dibuka. Payam kuta mongko dadi sebabe mencaci maki kain sira. Sapa sing mencaci maki akrabun nas, akrabe menungso ilahi kamaring sira. Nek wadimu dibuka karo Gusti Allah mak set jur kabeh do ngerti iku wong sing paling cedhek akrab karo kowe melok ngamuk melok maidu kowe. Lho, sing asale muni atas petunjuk beliau bolak-balik muni ngono, akhirnya malah sebaiknya Anda mundur saja. Lho ngene malah wani. Mergo kebuka cacat. Fahada mongko utawi iki iku adabul qabdi tata kramane qabdu wal basilan tata kramane bastu bil ubudiyati dalam soal hubungan peribadatan dengan Allah. Betul kok soal bagaimana mempertahankan qabdu dan bagaimana mempertahankan bastu itu bukan. Tapi bagaimana mensikapi qabdu untuk dijadikan alat ibadah dan bagaimana mensikapi bastu untuk menjadi alat ibadah. Ini boleh sing napa kena dingerten. Lah saniki lek ora ngerti terus pundi wa amal bastu. Enek bunga kok karo sebabe. Ngono mah bahaya. Wa amal bastu anapun utai kebungan alat kang latah lamu kang ora ngerti sapa sira lau kedue bastu ora ngerti sababan ing sebabe. Hakul ubudiyati. Mongko utawi kewajibane pangkat kehambaan fi ing dalem bastu mau iku tarkus suali ninggal jaluk terus wal idlal lan glendor
lama. Mergo ati sampean karo Allah digawe jembar terus sing sampean gak ero sebabe. Sing marai napa? Sing marai buah ki apa tapi sampean blas ora duwe rasa wedi. Lha niku aja kok bacot lama. Jadi napa nggih istilahnya? Idlal niku ameng-amengan. Wasaulah niku ngungkul-ngungkuli. Alam nisa ing atase pira-pira wong wadon warijale lan pira-pira wong lanang. Jangan GR. Kalau kamu menganggap laki-laki dan perempuan semuanya harus tunduk kepada saya, jangan tapi kudu tetep kowe muni Allahumma doa Allah mbok menawa sikap sing paling apik iku illa antakula kejaba ento ngucap sapa sira salim ngono kudu ya Allah nyuwun slamet Gusti bahaya niki Gusti jenenge dikai kebungan itu kan gampang bahaya salim ya Allah paring selamat kapan leh muni ilal mamat sampai teko mati mergo napa betul orang itu tidak tahu akhirnya kayak apa. Akankah terus begini? Gak ada yang tahu. Nah, mulai salim. Fahadhi mongko tawiki iku adabul qabdi pira-pira tata kramane qabdi wal bastilan bastu jembar fil ubudiyati dalam pangkat kehambaan jami'an sekabehane in aqalta lamun paham sapa sira wassalam muga oleh keselamatan saka Allah Subhanahu wa taala. Niki dawuh komplit dinukil dikutip secara komplit dawuhipun Syekh sinten Abdul Hasan Asyadili ingkang gegayutan kalih soal qabdu kalih bastu. Tidak diringkes mulai ke ngajeng. Jadi suasana sulit dan suasana jembar itu sesuatu hal yang manusiawi sekali. Jadi manusiawi sekali sepanjang gue menungso niku ya kok jembar kok tak sumpah niku pun wajar. Jarang sangat begitu arang banget wong sing mboten kedunungan jembar utawa kedunungan sumpah. Niku wis dawan. Nah, nek ngepasi sumpek niku carane piye? Lek ngepasi bunga jembar niku carane piye? Niku ringkesane ngoten, carane piye? Mergo sing penting duduk soal bagaimana mempertahankan menghindari sumpek ben dadi bunga aja ngono. Utawa piye supaya bunga iku ora ilang? Ya aja ngono, piye? Pertanyaannya dirubah. Dengan cara apa di dalam kesumpekan itu tetap beribadah dan dengan cara apa di dalam kebungahan itu tetap bisa beribadah. Ngoten pertanyaan ini. Mula kudu diurut kali. Nah, wong sumpek kuwi ana kalane sing iso diurut sebabe, ana kalane sing gak iso urut sebabe. Lah sing iso diurut sebabe sebabnya sumpek niku namung telu. Nomor setunggal dosa sing baru saja dilakukan, baru saja disadari. Nomor kalih napa? Dunya kesenengan sing ilang utawa sudah. Nomor 3 dizalimi wong, baik itu zalim fisik maupun zalim kejiwaan, zalim bangsa harga diri. Nah, saniki pertanyaannya ya ampun kok terus piye ya ben gak tahu dosa. Oh mboten ngoten. Mboten kok terus piye ben ora dosa. Mboten. Wong niku gawan. Nabi Adam mawon medun ning donya ya tanggung jawab soal dosa niku. Sing penting ngibadahi wong dosa iki piye. Lah ngibadahi wong dosa ya napa? Tobat. Nah, sing nomor 2 dunya aja kok terus piye ben sugih terus aja sampai kemelaratan itu teko lho ya aja ngono. Tapi sing penting kesusahan kelangan dunya kuwi dinggo alat nggih takarrub dumateng Allah dengan taslim ridho pasrah
Sing nomor 3 lek didolimi wong niku kudu ngapura, lek perlu dijembarno dadane sampai ridho sampai ndongakno sing apik supaya kedunungan pangkat siddiqin ar-rohama. Nah, lek terus enek dosa enek susah sing ora ro sebabe. Susah sing ora ro sebabe meneng. Soalnya lek mlaku malah nabrak-nabrak. Semanten iki lek pas bunga niku nggih sami. Bunga niku enten sing ro sebabe, enten sing mboten ro sebabe. Sing ro sebabe telu, mergo ana taat, mergo ana dunya, mergo ana pengalem. Lek taat dibalik nang Allah, mergo taat iku ya peparing, lek dunya ya aja lali karo Allah, mergo dunya iku enek godane. Lek dilem wong aja lali, lek pengalem kuwi sebabe ditutupi cacate dening Allah Subhanahu wa taala. Enek-enek bunga sing ora ro sebabe, malah kudu luwih hati-hati, mergo kebungan iku sok gampangna wong lali dumateng Allah Subhanahu wa taala. Monggo kita tutup kan itu masa sarangan. Niki intaha mazakarahu Syekh Abdul Hasan wa kalamu bidzalika hasanun walhamdulillahilladzi biyadihi sawabul minan. Jadi penutupnya keterangan saking Syekh Ibnu Abbas. Monggo kita tutupkan itu Al-Fatihah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim wa radiyallahu tabaraka an sahabati Rasulillah ajma'in alhamdulillah rabbil alamin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa salli ala sayyidina Muhammad wa thabbit imanana wa nawwir qulubana wa saddidna fid dunya wal akhirah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamu ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.